Bano mati. Janjane sing iso wangsulan ki malah dudu aku. Ning sing iso jawab ki malah awakmu dhewe. Mergo kowe sing nglakoni. Ning gandeng kowe takon bab iki marang aku, mula ripalungguhan iki aku ya tak kandha. Nanging lamun Tawadi iki bakal ndak rembug karo kowe, aku rumangsa pekewa mergo ning mburiane Antasena kae ponak aku lho. Sapa? Antasena sing ana mburimu kuwi. Ha. Muridku Antasena. Apa, Mbah? Gandeng iki wis jam 1:30, cah enom yen melek ora enek niate apa-apa ki rapik. Mula le becik kono ndang sare, ndang bubuk. Gage. Kejaba yen kowe tirakatan pas wetonmu apa piye monggo, lek ora enek karep apa-apa, cah enom melek iki ora enek gunane. Ayo bubuk. Iya, guru siap. Aku yo ngerti, aku yo paham. Dina iki enek sumur teko. Mesti guru arep ngebur iki nggo. Rambene elek kaya ngono. Wes sing ana mung Bawur Sari karo kowe Banowati wis kandha sing cetha piye? Aku bingung angin ku bakal matur yen kowe tak batang lelakonmu kira-kira kowe nesu apa ora? Kira-kira kowe tersinggung apa ora? Malah kowe sing tak enteni supaya aku enggal pikantuk titik temu, supaya aku enggal pinaring lega lan marem carane kepiye. Nah, saiki rungokno ya. Iki yen kowe ra silak saka batinmu, anane anggenmu omah-omah karo Duryudana ora tentrem, merga kowe iki nadyan sak mrica, kowe iki ra duwe rasa tresna karo bojomu. Nadyan mung sak menir kowe iki babar pisan ra duwe rasa tresna karo sing jenenge Duryudana. Ya apa ora? Iya penemban. Nah, tak bacotke yen pancen bener. Nalika kowe mbiyen ki isih ijan, janjane wis gandeng karo priya sing sambung katresnan karo kowe. Wong lanang mau ya seneng karo kowe, kowe ya seneng karo wong lanang mau. Nah, nalika sekolah wiwit saka SD mesti sak ruangan, linggo ya sak bangku. SMP ya sak sekolahan, sak ruangan. SMA nganti kowe iki ana tataran dhuwur, tataran luhur, kowe ya sak sekolahan. Ora nate genggang sarikma, kowe tansah runtung rerentengan ning endi wae. Mergo padha-padha duwe rasa tresna. Lah pocapa siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 donya. Kuwi dudu ana panguasane menungsa ning kapurba dening Gusti Ingkang Maha Luwih. Akhire apa? Kowe rabi dhewe, wong lanang sing kok senenge mau ya rabi dhewe. Mongko kowe wis nindakake hubungan sing kudune ditindakake sakwise rabi, ning kowe isih pacaran biyen wis nindakake nyibarate kowe iki kali, kowe iki bendungamu wis dibedah biyen. Wes tak blakake pisan. Wong lanang sing kok tresnane nganti dina iki dudu Duryudana ning panengah Pandhawa Janaka. Iya apa ora? Wah, kita anggonku lumaku bakal gempur pendopo pacrabaan Puspawarna kepapat bedes putih monyet elek sopo tambuh marang aku putra siswane Penemban Bawor Sari jenengku Anoman. Kowe prajurit saka ngendilan sapa jenengmu? Iki putra siswane Kanjeng Rama Penemban Sorengpati, jenengku Kumandang Garbo. Anoman kowe aja melu celeng boloten kebolatengen cawe-cawe cumprap lakon iki. Kowe nyimpang ngiwa utawa nengen apa becike kowe nyingkira wae. Ora nganti jago kluruk pertapan iki bakal rata padha bumi. Ripalungguhan iki Anoman gawe giri sayembara. Karepmu kowe kena mbubarake pertapan Puspawarna waton pinter nglangkai bangkene Anoman. Piye? Langkah anggros terus sesumbar lindung getar bumi kunjing
kumaluduk guntur kato babu babu prabu suranta maju nyoto sira dikdaya keparat Sultan Kikrik yen kongsi iki margane pati Cepat, ya jama. Wait. Ya dialah. Oh, get. Lah jika sikil kowe ya hilang out wet oh up oh lo at oh saya
Pecah sirahmu. Awas. Hei. Oh. Ah. Oh. Yo kono. Ah, oh. Ojo digondel ya. Ha, oh. Ah. Si. Oh, ah, oh, ah. Hey. Oh, ah. Pecah sirahmu. Biar apa? Yo, yo, up, wek, saya. Minggir. Dolio tandingmu kejaba Bintang Samudra. Maju para ngarsa gapeng ndasmu. Sumbarmu. Hop. Apa? Kedian. Hap. Oh.
salin mungsuh sapa murite Resi Bawarsari Antasena kuwi sapa Mbara Nangga raminggat dadi klawaring apepek kowe maju kok kedian lho wong apa hah what hah lho wah wait wait wah setan bengkak tiadamu what what oh oh ah oh ah what oh oh kok tambah mungsuhe hei iya kok jejer telu hah oh so wah oh ah wah hey weh ah oh ah oh ah ah lu ah wait oh wah ah ah loh yo lo hai oh oh wah meratapak sruka branang gagat waja mlintir kumbala sukawi ciling sabdo babar pisan ora nduga mono siswa-siswaku kapengkok ing Pancabaya ubayane dombalin jani yen Resi Soreng Pati sing ora maju ana paprangan ndak kira ora bisa rubuh pertapan Puspawarna iki aja mung siswa kroco-kroco endi kiaimu sing jenenge Bawarsari janjur ora gelem minggat takon ndak gembel sirahe
piye tunggale. Wah. Wah. Ah. Woi. Waduh cilaka. Yai Bawarsari. Mawut kang katrajang ing tahun wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata. Aduh Yai, ngaturake ketiwasan Yai. Antasena nek perkara apa piye kahanane peperangan piye? Mokal lamun to Anoman dibantu karo putra-putra Jodipati ra iso ngentasi gawe. Ning nyatane pendhita sing jenenge Sorengpati duwe kaprawiran kang ngedap-ngedapi. Ketitik kabeh siswa-siswamu digetak karo Sorengpati kabeh padha kendang. Ora duwe daya kaya Linala Sanata bebayune Kyai. Kula ripalungguhane iki sak utuhe ndak pasrahake marang Kyai Bawarsari piyanggenmu bakal ngrangkani Sorengpati. Mundur! Ayo Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Mripatmu weruh dhewe Bawarsari. Murid-muridmu kabeh padha jengkelan kuandane kapracundang merga panggetake Sorengpati. Kowe tak jarwane ora gampang ora enteng. Nyangkul jejibahan dadi pendhita. Nadyanto pendhita saiki padha anyar padha kabeh kepengin dadi Brahmana candrane kaya jamur ing mangsa rendheng. Nanging ngadeg jejeg dadi Brahmana ora gampang, ora kaya sing kok gambarake. Sorengpati, sakarepmu le mung ngarani. Ning sing cetha wae, Nadyanto akeh pendhita, akeh kiai, akeh Brahmana, akeh piyayi sepuh sing bener-bener sok paham karo agama. Nek sejatine pendhita sing apik kuwi ana titikane. Tur titikane iki gampang. Titikane pendhita sing apik iki piye? Titikane siji nyebar ngelmu kanthi rasa katresnan lan ora natoni atine sapa-sapa. Kuwi siji. Angka loro nyebar ngelmu lambarane rasa panunggal ora kok malah mecah kerukunane. Para kawula kabeh malah dadi provokator, malah pangicuk-icuk ngurup-urupi kahanan supaya dadi gendra, dadi kobong. Dene titikan angka 3, pendhita sing apik ora bakal ambyur ning jagate politik. Sing sepisanan kowe nyebar ngelmu kanthi rasa memungsuhan, natoni karo atine sapa-sapa, klebu natoni karo wong Puspawarna kene. Cetha lamun to kowe dudu pendhita apik. Angka 2 kowe nyebar ngelmu lambarane ora rasa panunggal ning malah rasa memungsuhan, gething keburu sengit. Mongko derajatmu karo derajatku ki padha le pendhita, kewajibane memayu hayuning bawana. Nek patrakmu malah kaya jagal menungsa ki piye karepmu Sorengpati? Kanthi paugeran kuwi ripalungguhan iki aku wani jangka ana pabaratan yen ora diadili wong model kaya kowe tanpa bakal ngrusak umatmu kabeh.
Ayo dibuktekne denga sing dadi kandha sapa sing dadi pakan gagak batange. Getak gelap sayu tomboh tibamu. Suramrata Jayamrata, aku pokoke sing dadi pakan gagak batange. Padake sak dosamu kaya murid-muridmu mau. Gebrak aji gelap sayu tomboh tibamu kowe. Ya. Gelap sayu tok. Ya. Kowe duwe daya apa kowe? Daya apa sing goblok iki kowe? Mburi tembok iki lho. Kok antem aku natap rene balik ngebruki kowe nah. Nanti kopi aku ceblok lho. Ayo ngendel-ngendelno. Pak ilangi nyawa, ilang ngono ayo. Dengo sing dadi panda ayo. Parah. Hah? Kowe. Datan kersa ngginakaken aka parandene akal ingkang makarti nenggih Sang Bawarsari. Ora mung ngginakake otot parandene otak. Mangkono sigra tingkem netra kekalih Sang Bawarsari. Hamatek mantram sakti. Ana daya pangaribawa geni mijil saka anggane. Nampek dumateng Sang Soreng Pati, badar dadi wujud Sang Batari Durga. Astagfirullahaladzim. Bae iblis iki. Widodari panggoda pangrencana Durga. Dosane Bawarsari apa? Luput kowe apa kowe ngganggu gawe karo aku? Rip palungguane lak padake sak dosamu kowe kudu petung karo aku. Ra iso nglempoke kowe, ra iso ngajar kowe aja celuk Bawarsari. Bapak-bapak, ayo melayu. Ayo. Bapak-bapak. Sambato kowe. Bola bali anggere nek wong rukun kok ora seneng. Anggere nek kautaman kok mesti kok ganggu. Durga kowe. Tobat Kyai Bawarsari aku njaluk ngapura. Ngapura piye? Kowe kudu entak wenehi pelajaran dina iki. Lek ora ngono ora kapok. Mumpung kowe mlumah dasare aku wis jamu. Ayo. Aku wis ngombe kum-kuman anak kita. Ya kapoke dina iki. Sing ana wong aku karo kowe. Dudu karepe dhewe. Lek ora tak golekne piranti, ing kene ra dadi dalan lemu kapok. Ho. Patobat kuwi apa kuwi? Lilin. Lilin tak obong teteske gegermu. Mana? Coba aja Bawarsari ah, wis ora. Ayo Bawarsari, nggih ngarep sik.
tak dilat. Menengo. Nek wong nafsu malah bengak-bengok. Ngene iki lek ngapokke karo kowe. Ngapurmu kaya Kyai. Sapa? Muridmu. Ngapa? Apa kaya ngono kuwi guru le nyontoni karo murid? Astagfirullahaladzim. Maafkan aku kilaf Kakek. Wong Kyai kok kaya ngono. Gila panggoda pangrencana durga iki. Ya nggih Rantasen aku njaluk ngapura mung dadar marang ketrimane pendhita iki. Tinimbang kowe ra kajen kowe minggat to wae. Ya Ger. Rantasen. Ayune Purwa sejati
sak mundure Betari Durga karo wadya balane iki ana piyayi putri sing nun sewu nadyanto setengah umur ning ayune kliwat ukur dedeke lenjang-lenjang anjaran teji ora pangkling iki sekaring kedaton negara Ngastina garwane Prabu Duryudana Dewi Banawati ya iya penemban pancen kepara nyata aku Banawati ingkang sowan ana pertapan Puspawarna kene lho panjenenganmu to sing jeneng utawa peparap Arsi Bawarsari ya pancen kepara nyata piye betul ora cocok karo kondange tak cocok karo kawentare ki ngatasi sejene Bawarsari iki piyayine kondang wong sak negara geger kabeh do ngomongke Bawarsari gambar aku piyayine ganteng bagus gagah gede dhuwur betul babar kami teko kene weruh karo piyayine yo alate ganteng sapi Astagfirullahaladzim subhanallah ya ora apa-apa elek-elek kaya ngene aku ya makluke pangeran aja sok ngina karo pepadane urip yen kowe ngina karo wujude Bawarsari kowe padha karo ngina karo sing gelar jagat mergo sing nyipta Bawarsari iki pangeran ngerti ta Inggih. Ana apa saiki cekak cukup nek wigati apa? Iki sing tak ayahi jek akeh, ngono. Ora ngomongake mikir kowe tok. Iki wis pirang-pirang dina murid-muridku ora entuk ngelmu ora tak wejang. Yen pancen ana bab wigati mara gage babarna. Wadananira ayo ucan raknya maratani penemban Bawarsari kowe ditakoni orang wangsulan kok malah ndeprok ning ngarepku iki karepmu piye? Nun sewu aku tak matur. Banawati iki dadi wong wadon ingkang angka 1 sak negara Ngastina. Ora tanpa rupa aku iki garwane Sri Duryudana, terus Sri Duryudana ki perangane ratu ingkang ora wayo ora rabi kliwat saka 1. Nanging yo kene sakwise aku sumanding bojo ingkang setya kelawan aku. Rina wengi keceh bondo kamul-kamukten. Paribasan mung gateng mutiara ing saben dina. Sing ora ana tak takokke, sing ana mesti tak tambahi, sing tegese aku ora kurang sawiji apa. Nanging yo kene kok Banawati ora nate ngrasake tentrem, ora nate ngrasake marem ki sebabe apa? Mula penemban anggonku temeka ning pertapan Puspawarna kene mung bakal nyuwun sesuluh pepadang saka panjenenganmu. Sing ndadekake aku ora tentrem, ora marem, ora seneng. Kuwi sebabe apa penemban? Banawati. Janjane sing iso wangsulan ki malah dudu aku. Ning sing iso jawab ki malah awakmu dhewe. Mergo kowe sing nglakoni. Nek gandeng kowe takon bab iki marang aku, mulai palungguhan iki aku ya tak kandha. Nanging lamun Tawadi iki bakal ndak rembug karo kowe, aku rumangsa pekewa mergo ning buriyane Antasena kae ponakku lho. Sapa? Antasena sing ana mburimu kuwi. Ha. Muridku Antasena. Apa, Mbah? Gandeng iki wis jam 1:30, cah enom yen melek ora enek niate apa-apa ki rape. Mula le becik kono ndang sare, ndang bubuk. Kakek, kejaba yen kowe tirakatan pas wetonmu apa piye monggo, lek ora enek karep apa-apa, cah enom melek iki ora enek gunane. Ayo bubuk. Ya guru siap. Aku ya ngerti, aku ya paham. Dina iki enek sumur teko.
Mesti guru arep ngebur iki engko. Rambene elek kaya ngono. Wes sing ana mung Bawarsari karo kowe Banowati wis kandha sing cetha piye? Aku bingung angin ku bakal matur yen kowe tak batang lelakonmu kira-kira kowe nesu apa ora? Kira-kira kowe tersinggung apa ora? Malah kowe sing tak enteni supaya kowe nggawe kantuk titik temu, supaya kowe nggawe naringan lega lan marem carane kepiye. Nah, saiki rungokno ya. Iki yen kowe ra silak saka batinmu, anane anggenmu omah-omah karo Duryudana ora tentrem, merga kowe iki nadyan sak mrica, kowe iki ra duwe rasa tresna karo bojomu. Nadyan mung sak menir, kowe iki babar pisan ra duwe rasa tresna karo sing jenenge Duryudana. Ya apa ora? Iya, Penemban. Nah, tak bacotke yen pancen bener. Nalika kowe mbiyen ki isih ijan, janjane wis gandeng karo priya sing sambung katresnan karo kowe. Wong lanang mau ya seneng karo kowe, kowe ya seneng karo wong lanang mau. Nah, nalika sekolah wiwit saka SD mesti sak ruangan, linggo ya sak bangku. SMP ya sak sekolahan, sak ruangan. SMA nganti kowe iki ana tataran dhuwur, tataran luhur, kowe ya sak sekolahan. Ora nate genggang sarikma, kowe tansah runtung rerentengan ning endi wae. Merga padha-padha duwe rasa tresna. Lah, kocapa? Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 donya. Kuwi dudu ana panguasane menungsa ning kapurga dening Gusti Ingkang Maha Luwih. Akhire apa? Kowe rabi dhewe, wong lanang sing kok senenge mau ya rabi dhewe. Mongko kowe wis nindakake hubungan sing kudune ditindakake sakwise rabi, ning kowe isih pacaran biyen wis nindakake nyibarate kowe iki kali, kowe iki bendungamu wis dibedah biyen. Wes tak blakake pisan. Wong lanang sing kok tresnane nganti dina iki dudu Duryudana ning Panengah Pandhawa Janaka. Iya apa ora? Punapa ta paring pengayoman dumateng kula pun Banowati. Penembang kabeh sing ndok dongengke, kabeh sing ndok ucapke ora ana sing kleru, kabeh bener. Penembang yen lakonku kaya ngene iki Banowati kudu kepiye ora Penembang? Banowati, kowe nangis monggo. Kowe susah monggo, ning lekmu nangis aja ning daerah kene iki ya. Gawat iki, engko enek sing balela iki engko. Rada mundur. Kiai kok ditungi rai kaya ngono kuwi ra. Nembang.
banjur ripalungguhan iki men tentrem rasaku men ayem batinku aku kudu piye sing bisa nentremke sing bisa gawe maremu kuwi dudu sapa-sapa ning sing bisa ya awakmu dhewe merga kowe iki sing nglakoni kari piye anggenmu ngendhaleni karo nafsumu kowe ora maido kowe mbiyen karo Janaka nate gandeng tresna ning sakwise Janur mlengkung kowe rabi karo Duryudana Arjuna rabi karo Sembadra ya wis sejarahmu iku kuten kowe kudu gawe sejarah anyar piye carane gelem lair batin len tresnani karo Duryudana katresnanmu karo Janaka iku guangen ado ngono yen kowe ora bisa memperhadati nafsumu dhewe kekarepanmu dhewe kepinginanmu dhewe nganti kukuh jagatmu tangeh kowe iso tentrem merga uripmu mung dibondo karo nafsumu pamedaring masitaning ngati cuman toko haniru pujangga tahat mudoing petine marmo kedah kinunggung tanmruh yen kenge sami hamaksa hang krumpaka Koso kang kelantur tutur kang ketulo tulo pinalaten rinuruh lawan rere mrih padanging sasmita mangsa tentrem nadyan ta mung sedhela mapan ana ing pertapanmu kene Puspawarna. Apa kira-kira aku digeparengake kanggo ngedem atiku mbeningke pikirku sawetara wektu aku tak suwita ning kene tak mapan ana ing kene menembah. Bab kuwi sak karepmu Dewi Banowati ning sing baku ngene lho ya. Kowe kena mapan ana pertapan Puspawarna ning yen ora ana wawan tumindak marang bener. Eling karo Purwadaksina, kowe ora sadar karo sing jenenge kasetyan lan kautaman. Aja takon dosa dudu Bawarsari ning dewa sing bakal paring bebendu marang kowe. Suwita kene kudu nindakake apa kang dadi perintahing agama ngedohi wewaleri Weda Suci. Janji nang kene malah kok nggih srana lemeran kok nggo ngumbar karo maksiat. Ora ana wawan tumindakmu tumuju marang dalan bener aja takon dosa. Yen ana walat apa-apa aja nyalahke Bawarsari. Ya paling kalana harapan ramun sarep. Tinon ler kakonang murah sorote padang.
Apa Prabu? Sang Baladewa Narapati Wenareswara Kresna kalangkunging tresnanira mring Sang Dyah Banon Cinawi ing Koko Prabu Mandura jimat sesembahan kula bedahipun menapa kula dadi ratu blegedu disunggi-sunggi wong sak negara dadi ratu Ngastina Nyakrawati mbau denda ning nyatanipun menawi rusak batos kula remuk ing dados nalar kula Koko Prabu Mandura ingkang paduka kesaken kados pundi Yayi Duryudana hatur nuwun bilih ripalungguhan samangke wonten Brahmana ingkang murang tata badhe ngilani dadanipun ingkang rayi ngiyas dumateng Duryudana ketitik wantun mangasrama ngadekaken wujudipun pertapan ingkang naminipun Puspawarna mapan wonten ing sisih kidul wetan negari Ngastina tanpa nyuwun idi palilah kaliyan kula naminipun penditanipun sinten mboten wonten sanes kejawi namung Resi Bawarsari. Kula mboten kajen, kula mboten duwe kawibawan babar pisan, kula mboten kinurmat. Cetha lamun to patrapipun Bawarsari menika namung badhe ngremehaken dumateng Duryudana. Mangke riyen Nyai, ingkang dipun wedhar ingkang dipun wulang dening Bawarsari menika babagan kanistan menapa kautaman. Manut kabar ingkang kula tampi ingkang dipun sebar menika wejangan bab kautaman. Nah, menawi ingkang dipun wedharaken menika bab kautaman ingkang dipun untungaken menika sinten mangke? Menggaing petang kula ingkang badhe dipun untungaken lak malah Yayi Duryudana karana kabar sumebar warta rata kathah para kawula ing negari Ngastina mriki sami gegulang kawruh ngudi ngelmu wonten pertapan Puspawarna deku-deku wonten ngarsanipun Penemban Bawarsari tegese wong Ngastina kawula sampeyan niku dipinterke karo Bawarsari dibenehke dituduhi marang dalan bener lan rahayu kudune sampeyan matur nuwun kaliyan Bawarsari ora kok njur rumangsa lara atine perih batine kados dika ngoten niku malah dipun sengkuyung monggo kebetanipun Bawarsari menika menapa yen pancen butuh bangun papan-papan kinentu kangge budidaya supados saya ngrembaka pawiyatanipun kedahipun negara menika paring pambiyantu mboten kok malah sampean rumangsa dikilani dadane ampun ngoten sing diuntungke teng lapan menika paduka lho Yayi. Napa Paman Sekuni kadhe anggir ngaturaken ketiwasan saklebetipun kula mapan wonten pagelaran menika kula nampi sowanipun para abdi emban ing Taman Kadilengleng negari Ngastina ngaturaken kedrawasan ingkang garwa Banowati ngopo ingkang garwa sakmenika murca saking Taman Sari Kadilengleng kabar ingkang dipun tampi dening para abdi Banowati menika pamit badhe meguru wonten ngarsanipun Penemban Bawarsari. Wah.
mangke monggo kula aturi menggalih Koko Prabu. Negara kula sampun dipun orak-arik bojo kula parandene malah gegasah batin undrane perkara tetep Baworsari. Menawi boten nyenggol bojo kula boten badhe mrina mbok menawi saged nampi dawuh paduka pitutur paduka Koko Prabu Baladewa. Nanging bojo kula pilaur meguru mriku boten ngajeni karo wong lanang. Marang. Wah, yen mekaten menika tegesipun salin perkarane Yayi. Kula suwun jeneng andika pinarak lenggah katrem jenjem wonten negari Ngastina. Kula piyambake badhe ngopyak wonten ing Puspawarna janjane dapure Baworsari kuwi apa? Antasena. Iya Pakdi, ngopo Pakdi kok mangar-mangar kuan? Buayamu iki murub abang kaya ngono. Ripalungguhan iki kowe nang kene iki dapuk dadi apa? Putra siswane Penemban Baworsari. Kowe meguru karo Baworsari golek apa? Antasena. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen. Patrape Baworsari wis padha karo nyempikake banyu letana praupane Pak Amu Duryudana. Dina iki wamu Banowati mapan ana ing kene padha karo nyepelekke Ratu Ngastina. Kowe minggiro endi sing jenenge Baworsari. Yen dina iki kowe ketemu karo Baworsari ora bisa. Sebabe mergo Baworsari dina iki lagi tahajud. Mula Kang Mangkun ngentenono biar padang mengko ora bisa. Tetep aku golek Baworsari yen ngono musuhe Antasena. Geger wonten ing pertapan Puspawarna. Landing Sang Antasena lumawan nata mandura Sri Baladewa. Katrem nggenya manekung puja brata nenggih Sang Baworsari. Prasaja pasrah jiwa raga mring Gusti ingkang Maha Nasa. Bebasane Nadyanta sugih nanging sugih sing tanpa bondo.